Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawa. Wonten pasinaon basa Jawa dinten iki yaiku babagan jinising tembung. Kepanggih malih kali Ibu Rizka Anggi saking SMA Negeri 3 Brebes. Setunggal tembung saroja yaiku tembung loro kang padha tegese utawa meh padha tegese banjur digawe bebarengan dadi siji. Tulodo tembung saroja yaiku wonten ajur mumur tegese ajur banget, ayem tentrem tegese damai sejahtera, abang beranang tegese merah sekali, guyub rukun tegese rukun sekali, sanak sedulur tegese saudara keluarga. Kaping kalih tembung yogya swara. Tembung yogya swara yaiku loro tembung namung dirangkep dadi siji tembung, pangucapane meh padha nanging wanda pungkasane beda. Sing ngarep tipe swara huruf A lan sing mburi tipe swara huruf I. Tembung kuwi nduweni teges lanang wadon. Tulodo tembung yogya swara iku wonten dewa dewi, pemuda pemudi, hapsara hapsari, widadara widadari, yaksa yaksi. Tiga tembung garba. Tembung garba yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji nanging nganggo ngurangi cacahing wanda. Wanda menika yaiku suku kata. Tulodo tembung garba. Mubeng saking tembung murba lan ing. Prapteng saking tembung prapta lan ing, yaiku saking tembung iyo lan iku. Narpati saking tembung narah lan pati, prameswari saking tembung parama lan iswari. Sekawan tembung plutan. Tembung plutan yaiku tembung sing diringkes cacahing wanda. Tembung plutan diringkes supaya sithik. Umpamane tembung para didadekno tembung pluta utawa diringkes dadi pro, tegese tembung ora owah. Tulodone tembung plutan yaiku wonten weruh dadi wuruh, welas dadi welas, sari dadi sri, swara dadi swara. Kaping gangsal wonten tembung krata basa. Krata basa uga diarani jarwa dasa. Krata basa ditegesi miturut wanda utawa suku kata utawa diotak-atik supaya gatuk utawa cocok miturut kecakape tembung. Tulodo tembung krata basa. Tandur yaiku nata karo mundur, tegese ditata dengan cara mundur utawa menanam padi. Kali gedang yaiku digeget sabubare madang, tegese iku pisang digigit setelah makan. Saiki monggo dikatekno ukara iki. Setunggal saben dina Minggu warga tuku Sidorejo nganakake gotong royong. Cobi kalebu tembung nggih laras tembung saroja. Kaping kalih aku weruh kowe ing pasar, wingi sore di pluta dadi aku weruh kowe ing pasar wingi. Cobi napa? Nggih tembung plutan. Saniki gawe loro ukara utawa kalimat jinising tembung ngisor iki. Setunggal tembung saroja kali tembung yogya swara, 3 tembung garba, sekawan tembung plutan, gangsal krata basa. Monggo mangke saged dikempalaken wonten teng Google Classroom. Cekap semanten pasinaon dinten iki mugi-mugi ana manfaate. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.